Halo lur, balik nih ambil aku neng channel Mbok Dirindo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, dina iki Mbok Dirindo arep masak tempe lur. Iki tak siap nih iki tempe. Iki pengen tak masak ambil tongkol. Iwak tongkol lur lek utuku di minggu kae. Edik setu pas libur iko. Nah, iki sak men iki. Tempene tapi rada bosok. Nah, iki tonggole iki tak goreng, iki tak guwaki rene lur. Nah. Nang Hongkong ana tongkol lur. Ana tongkol. Iki sambel tempe ku diiringi lur, iki tak katutne pisan iki timbang ora kepangan. Kali tak masak sing pokes. Kudu terus ya lur. Gimana Mbok Dirindel mau masak tongkol ala-ala desa? Nah lor, lanjut digoreng dhisik iki brambang gorenge iki aku gawe brambang goreng. Iki mau aku tuku brambange $10 iki oleh 3 adah lur. Iki goreng ben wangi dikek brambang goreng. Oke. Okay. Goreng aja gosong-gosong lor. Tutorial masak tongkol ala desa. Ambil wangi. Jadi mau tak raci dhisik mergo iki kompore iki ben aja ngendekne geni akeh lor. Wangi lur. Iki aku masak saiki kita pangan sesuk lur, soalnya le anake moro iki yo gak iso masak. Kayak dek wingi aku gawe konten gagal lur. Kita lanjut mesen bumbunya lho. Nah teman-teman, ini bumbunya dioseng sampai harum guys. Gak usah mateng-mateng, ini kan bakal senang-senang. Mari kita masukkan tempenya. Ngenteni umup sik lho. Nah, iki ngenteni umup sik karena rada suwe sik bumbune ben rasane ning tempe akeh tongkole diplung. Tambah gula lho. Yang sedap. Ini sumok lho.
Nah, Lur, saiki wis mateng. Nah, itulah tutorial Mbak Dirindol memasak tongkol dan tempe. Pokoknya campur-campur lah, Lur. Eneng tongkol, eneng tempe, eneng tahu pong tak campurnya jadi siji. Masakan ala Hong Kong. Apa ya? Kol pe. Kol pe kong. Kol pe kong. Tongkol tempe Hong Kong. Sekian dulu videonya Mbak Dirindol kali ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.